Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badhe tanglet, Gus. Masalah posisi sukma, sukma. Posisinya itu sebetulnya di jasad atau di eruh, Gus. Misalnya kita ini pada saat itu tidur, ya, terus kita ngelindur. Nah, itu kadang-kadang kita itu bisa jalan sendiri di bawah sadar. Nah, itu yang menjalankan hidup itu atau sukma, seperti juga mimpi, ya toh? Kejadian mimpi itu kejadiannya sukma atau gimana, Gus? Ya, mohon penjelasannya. Oke. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu alallah. La khawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alam dunya, alam dunia dengan alam akhirat itu sak ceglokan. Apa sak ceglokan? Alam dunia dengan alam akhirat itu ini loh, Pak, ceduk. Ya, apa sih bahasanya ini? Saklik ya. Iku bagi siapa? Alam dunia dan ke alam akhirat iku jauh banget. Itu bagi hati yang bagaimana? Ini nanti diterangkan di dalam makalah ke-97 terkait atoyu, apa ngelempit alam. Alami dilempit. Nek toyul ardi ngelempit bumiku jalannya di muka safah Indonesia Mekah sak jangkah. Hati apa mau sak celetukan, sak celetukan, sak klikan, sak tolean lah, sak tolean mbuh wis karepmu apa guna arane. Ikut toyul arti biasanya orang-orang yang tirakat tentang ilmu mukasafah. Jadi sana ketemu tonggone haji, di rumah cerita, aku di Mekah ketemu Badrun. Ben Jum'ah kepethuk Badrun, wis macam-macam. Itu kebanyakan orang yang hatinya jauh dari Allah mengatakan wali. Ndasmu ngono. Bukan. Wali Allah, kekasih Allah, tandanya tidak di situ. Ndak. Kalau mah masalah toyul artiku wis gak usah jenengan ngaji ben Sabtu wi gak usah. Ngerti rapalane mantrane terus dirapal dan di Riyadhoi, ketemulah khodami. Wis ketemu khodami, ya udah, jenengan mau kemana minta sana. Dirapal khodami teko, langsung sampai numpak geger sak jangkah Indonesia Mekah bisa ditempuh. Tapi yang ngono, nek khodamu loro ati, diculno rute nang Brantas. Lho, bisa jadi seperti itu. Jenenge wong, namanya orang itu kadang ono mangkele. Wong namanya orang. Makhluk yo ono gak cocoke, akhirnya ngamuk, dirutuhno sampai. Ya nek pas rutuhno pangkuane rondo, hahaha. Gak, maksudku sampeyan jika sepaneng ngono lho. Belakrak tutuk gunung ya. Pun yang kita bahas di sini atoyu itu ngelempit masa waktu ya. Tadi sudah saya katakan dunia ke akhirat itu sak tolean, sak kedepe meripat. Bagi siapa? Nah ini untuk sampai di situ syaratnya apa? Sebetulnya sudah sering saya sampaikan terkait pelepasan keakuan diri, pemfanaan keakuan makhluk, pemfanaan atas semua selain Allah. Cuman lewat makalah ini cara wong ngomong, oh iki lho dasare, lah ngoten nggih. Dasare. Qala musannifu rahimahullah at-tayyu utawi kang aran ngelempit. Ngelempit itu ngeringkes. Al hakikiyu kang bangsa sejati. Ngelempit mboten ngempit lho ya. Ngelempit masa waktu yang sejati, yang sesungguhnya itu bagaimana? Iku antuto yen to ngelempit apa masa kotu dunia pengaruhe dunya. Pengaruh dunya iki sampean lempit. Iku sejatine ngelempit. Pengaruh dunya yang bagaimana yang dimaksud? Kita manusia di dunia ini Bapak Ibu, kata Allah, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Waqala aidan wa zuyyina linnasi hubbus syahawah. Kita manusia ini seluruhnya tanpa terkecuali, bah yang kaya atau yang miskin, bah pejabat atau rakyat, bah wong alim atau tidak, semuanya itu menghadapi pengaruh dunia. Siapa yang tidak waspada atas pengaruh dunia ini, celakalah mereka. Sehingga waktu demi waktu dihabiskan, hatinya itu melalaikan Allah. Inilah orang yang mendapatkan kerugian besar itu di sini. Demi masa wal asri innal insana sak temene akeh manungsa iku lafi khusrin, dalam kerugian yang besar. Maksudnya waktu demi waktu dia sibukkan untuk bersukaria terhadap pengaruh dunia. Jadi hati kita itu melihatnya itu kenikmatan kehidupan dunia. Lah, sebetulnya dunia itu tidak mempengaruhi kita sebetulnya. Nggak ada pengaruh dan memberikan bahaya terhadap diri kita, nggak ada sebetulnya. Oleh karena kita mengingkari terhadap ajaran Allah, akhirnya seakan-akan dunia ini mempengaruhi kita. Seakan-akan. Masaqotud dunia. Masaqot itu ada yang mengatakan berat. Beratnya pengaruh dunia. Kita kembali kepada surat Al-Maidah ayat 76. 77. Allah mengatakan selain Allah itu tidak bisa mempengaruhi, termasuk nafsu iblis gak iso. Selain Allah itu lakum darra wala naf'a malakum, tidak bisa memberikan manfaat atau mudarat apapun, termasuk masyaqatud dunia, di dalamnya iblis, nafsu, malaikat, apapun sebetulnya. Oleh karena di antara golongan yang menolak ajaran Allah ini, maka Allah bertajali terhadap iblis, nafsu, duniawiyah, sehingga itu mempengaruhi Anda. Akhirnya menjadi masaqatud dunia. Masaqot berarti ngadepi pengaruh-pengaruh dunia. Ini bagi siapa? Bagi golongan hati yang ingkar atas ajaran Allah ini. Ini Bapak Ibu. Sehingga kita menganggap dunia itu bisa menjadi masyakot, berarti pengaruh. Nyun sewu, secara logis, secara manusiawiyah, tatkala kita dalam rumah tangga selalu kekurangan berat, ngerten? Berat. Melihat anak nggak bisa makan satu hari 3 kali, jangankan 5 sehat, 6 sempur, 4 sehat, 5 nggak belas. Bendino diantem klotak klotok ae sampak gudiken. Sakno saking gak ono sing dimakan, Pak. Itu aja anak-anaknya makan itu satu hari tidak penuh 3 kali, kadang 2 kali, kadang 1 kali. Bahkan di sisi lain masih banyak masalah hutang hutang. Tiap hari rumah kita didatangi bang celurat-celurut, tetel totol nutul, gak mari-mari. Rumah kedol, Pak, terjual, akhirnya ngemper-ngemper. Berat manusiawiyahnya gitu. Kadang-kadang rumah sudah punya tidak kontrak, makan yang dimakan itu walaupun tidak sempurna masih bisa, tapi nggak ada penghasilan. Suami di PHK, ya, istri juga begitu. Kadang suami sudah nggak kuat untuk kerja karena stroke. Istri yang tiap hari kerja jualan, nggih mohon maaf, nyurung gledekan ini lho, Pak. Berangkat pagi pulang sore. Kadang berangkat sore, pulang jam 11 malam, dodol nasi goreng. Sing lanang iku ning omah perot. Wis perot, gak ngetokno hasil, murang muring ae nek gak cocok. Ijolno ae ngono. Allah. Masyaqatud dunya, pasti siapapun kita menghadapi itu berat kehidupan dunia, gitu. Tapi bagi jenengan kalau hati sudah mengamalkan ajaran Allah, estu. Berat kaya apa miturut orang lain, tapi bagi hati jenengan biasa-biasa saja. Karena apa? Karena hati sampean sudah melepaskan sifat basariah, melepaskan semua selain daripada Allah, dilepaskan, sudah tidak diimani dan lain sebagainya. Apa masyaqatud dunya abote ngadepi pengaruh dunya angka saking sira. Bagi mereka yang seperti ini, dunia itu sebagai masakot, akhirnya akhirat jauh, jauh, mboten jauh, jauh. Nek jauhnya itu kuadrat, jadi jauh-jauh disingkat jauh. Saking jauhnya Pak, saking jauhnya lagi nggak bisa ngomong, akhirnya diomong jauh, pirang kilo, wis mbuh pokoke jauh. Jadi nggak bisa dia melihat akhirat, nggak bisa. Yang dilihat itu duniawiyah, dunia. Sehingga hatinya dekat dengan alam dunia, jauh dengan alam akhirat. Akhirnya dunia menjadi pengaruh. Semakin lama justru pengaruh itu semakin besar dan Anda semakin jauh terhadap akhirat. Semakin dekat bahkan kelet terhadap alam dunia. Siapapun kita kalau seperti ini, yang paling ditakuti ning dunya adalah kematian. Pol takuti kematian. Sampak-sampak ngomong gini, nanti aku walaupun umur 70 tahun masih gagah. Saiki umur 50 wis tongkate sikile 3. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Terus bagaimana caranya akhirat itu justru dekat, bahkan satu jangkah. Bahkan lagi Anda tidak melihat dunia, tapi yang dilihat itu akhirat. Hatta taro, sehingga ningali siro al akhirata ing akhirat iku akrobu, iku akroba, iku akrobu luwih ide ilaika maring siro mingka katimbang siro. Hatta taro, sehingga bisa nyawang siro al akhirata ing akhirat akroba kang luwih ide ilaika maring siro mingka katimbang siro. Wah iki angel rek. Tak baleni maneh. Hatta taro, sehingga ide siro al akhirata ing alam akhirat iku akroba kang luwih ide apa akhirat ilaika maring siro mingka daripada siro. Orang yang sudah tahu akhirat itu, maka akhirat itu lebih dekat pada dirimu daripada dirimu. Berarti dirimu makhluk sudah tidak ada. Ngoten lho maksudnya. Dirimu makhluk sudah tiada. Berarti yang mendelok, iya, yang melihat itu bukan Anda. Anda kan sudah tidak ada. Lah gitu toh? Lah akhirat mau dimaknani Allah, berarti yang melihat Allah adalah Allah sendiri. Makanya sudah betul Allah mengatakan nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku itu lebih dekat daripada urat nadi. Bahkan Muhammad ketika saat ditanya oleh umatnya, Allah berpesan, Muhammad katakan inni qoribun, saya lebih dekat. Kok gak eruh? Kok dekat? Ini motomu picek. Iku lho jawabane nek kono. Moto jero niki lho, Pak. Mata hati, bukan mata jasmani. Iku maksudnya. Bapak Ibu hadirin. Terus langkah-langkah bagaimana saya itu mengira bahkan mengimani dan saya masuk pada golongan bahwasannya akhirat itu dekat. Pun ngomong demi ngomong, khusus bagi pemula, mau gak mau la buddha ora kena ora alias wajib suk Ramadan kuwi ngaji. Bagi pemula. Urusan kuwi ngaji bisa lewat streaming live, silahkan. Urusan ngaji syukur Anda bisa bermukim di sini, syukur. Jenengan wis gak begitu banyak ada urusan di rumah, jenengan sudah diizini suami atau istri atau anak, sudah nggak ada kerepotan, monggo. Atau gini, jenengan sebagai seorang laki-laki, seorang suami harus bijak. Mau meninggalkan keluarganya, ya wis hitungan sak wulan tek piro, langsung biok ngono. Tahu biok? Bu, berapa Bu jenengan sak wulan sampai anak-anak kebutuhane wis dihitung. Untuk sekolah anak, untuk jajani anak, untuk makan tiap hari, plus nyuwun sewu bibire, wedake, kabeh di total 10 juta. Deleh plek pun ikhlaskan, aku tak nang Jaya baru, tak nang pondok. Ya wis beres. Tapi ibu di rumah harus jujur, harus bisa menjaga kehormatan. Ditinggal malah wis pasti gak sama sangoni gak popo. Wah iki ono udang dibalik peyek. Ternyata ketika diselidiki, oh ning HP ini ono WA, kesempatan. Duh, sing ono pondok wis ngeluh ketambahan masalah, krungu kabar bojomu dicucuk PT. Wes gak konsentrasi, akhirnya pamit teng kula Gus tak mantuk. Ya wis mulya, bojomu wis kabur ini. Wis gak lah, ojo nek iso jaan pisan. Jaan pisan sak anak-anakmu. Ya, sak anak-anakmu dene ana kene jenengan ya wis dilakoni ae. Heeh. Anu Gus nak sik cilik-cilik ya nek sik cilik-cilik aja dijak, kok malah ngerepotin jenengan. Bon, balik ke masalah materi. Bagaimana caranya hatiku itu lebih dekat di akhirat daripada di dunia? Memang Pak, proses ngomong proses, kita harus terlebih dahulu paham betul tentang ajaran itu, ajaran dinut tauhid. Pertama, Pertama dibuka dari syahadat, persaksian penyaksian yang sebenarnya pada Allah itu bagaimana. Wis, anggap saja ilmu sudah dong. Lalu didorong dengan laku, laku atau apa namanya, khalwat. Buktine jenengan selalu membawa zikir. Dengan cara itulah, dengan istiqomah akan menjadikan dunia semakin jauh dari dirimu dan akhirat semakin dekat. Kesimpulannya ning kono. Sok nek Ramadan iku ngajine ngalih. Ngalih. Artinya ngalih tetap di sana aja, nanti kita manggil angin puting beliung. Ya. Babah iku cek digradak angin puting beliung, enak longgar. Udan ya kudanan, panas ya tinggal sampean betah apa enggak. Nek gak betah berarti gak lulus. Wis, ndelok ae kaya apa arek pondok nantinya. Dan luas tambah. Terus sini iki kelihatane wong lanang wis gak mampu tempate, wis dibuat tidure ngoroki wong lanang iki. Engko kita ngaji ning lapangan kene. Bah, engko nek gak cukup yo kali iku dikei dadakan ngoten mawon. Wis. Pun Bapak Ibu hadirin, yang dimaksud akhirat adalah Allah, yang dimaksud dunia adalah gini, makhluk ini. Siapa yang semakin berjalan jauh ke arah timur, pasti semakin jauh arah barat yang ditinggalkan. Siapa yang hatinya semakin dekat terhadap dunia, maka dunia itu akan menjadi masyakot bagi hatimu, pengaruh dalam hatimu. Otomatis kau akan semakin jauh dari akhirat atau jauh dari Allah. Sebaliknya, barang siapa yang berjalan ke arah barat, semakin jauh arah timur yang ditinggalkan. Artinya siapa yang hatinya semakin dekat pada alam akhirat atau pada Allah, maka semakin jauh alam dunia yang kau tinggalkan. Carane hanya kuncine zikir, wis iku tok. Kuncine Anda harus selalu zikir dan zikir. Sampai zikir itu didamel sumpah ambek Allah. Ala bidzikrillahi tatmainul, hatimu akan tentram. Bahkan ini pun lebih baik, nyun sewu, daripada amaliyah-amaliyah yang tidak disertakan dengan zikir. Wa aqimus sholah li dzikri. Anda disuruh sholat secara syariat semata-mata hatimu untuk gelem mau berzikir sampai masuk dalam sholat. Aqimis sholat li dzikri, tegakkan sholat li dzikri semata-mata untuk kau mau mengingat pada Allah. Sebab kau di luar sholat, hati ini selalu putus hubungan pada Allah, alias lalai. Makanya didui sholat, karena di dalam sholat urusan dunia sudah kau tinggalkan. Kau tinggalkan, ternyata dan ternyata sholat hanya dibikin mainan dan bersiul. Ternyata siapa orang munafik itu? Lisannya mengatakan, jasadnya melakukan sholat, tapi hatinya ingkar jauh dari Allah. Dalam satu ayat dikatakan, innal munafikina, sak temene akeh wong sing munafik. Ketika sholat dia bergurau, dijadikan sebagian mainan dan bersiul belaka. Itu artinya, ngapunten ingkang kathah, Allah mendatangkan sholat 5 waktu dengan bentuk kita telah meninggalkan seluruh urusan dunia. Ternyata, ternyata hati ini bersiul-siul, bermain. Karena apa? Karena hati kita dekat pada dunia, akhir dunia menjadi masyaqqat, itu tetanda jauh dari Allah. Biar enggak seperti itu, rungokno kupingmu ambek dawuhe Allah yang disampaikan Muhammad. Yang disampaikan Muhammad yang mengkisahkan rasul-rasul sebelumnya memang seperti itu. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo hanifan wa ma ana minal musyrikin. Para nabi dan rasul bukan termasuk golongan orang-orang yang menyekutukan Allah, bukan termasuk golongan munafik. Sebab apa? Karena inni wajjahtu wajhiya, menghadapkan wajah ruh terhadap wajah Allah. Ya, ilmu tentang masuk di dalam inilah, Pak, berabad-abad itu ditutupi, akhirnya kita sebagai umat tabu dengan ilmu ini. Akhirnya nggak bisa kita. Ya Allahu Akbar. Mbuh isine ganjaran, mbuh isine iku mang surga, mbuh isine krana maratuwa, mbuh isine mungkin ben di wahno wong nek ahli ibadah kita, tergantung. Untuk lillahi ta'ala menghadap, melepaskan diri, keakuan diri itu tidak bisa. Jatuhnya ya seperti itu. Dikhitobi Allah sebagai orang munafik. Nah, ada lagunya munafik itu. Suai tanggal 25. Teko maneh tanggal 25. Tapi kono nok nggone Tegal kono. Ya aja kerep-kerep rek ngono. Dikerepi lah modar bandari ngono. Pun. Wis, apapun tak jaluk bagi pemula, kalau bisa bermukim, kalau nggak bisa bermukim duduk, kalau nggak bisa duduk minimal lewat streaming. Wis ngoten tok. Lewat streaming. Pun iki kesempatan Anda. Masih ada waktu. Anda sebelum kematianmu datang, lekas. Wa anibu ila rabbikum, kembalilah pada Tuhanmu dengan cara sabila rosad, lewat jalan yang benar, ruhaniyah, ya ini. Oke, Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, mungkin itu apa yang bisa kami sampaikan terkait masalah toyul akhirah, bukan toyul arti. Khusus itu akan terjadi bagi orang yang sudah paham ilmunya, sudah riyadhah, maksudnya kholwat, zikir dengan istiqomah. Dialah golongan-golongan yang akhirat itu tidak hanya dekat, sudah melekat begitu. Kita masuk pada sesi tanya jawab. Barangkali ada yang perlu ditanyakan, kami persilahkan. Kok diluk Gus? Iya. Entek waktu ini dalam perjalanan. Pun rapopo. Walaupun sedikit, yang penting ilmu masuk di dalam hati kita. Monggo menawi ada yang bertanya, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Akmadi saking Jiken Tulangan. Kula badhe tanglet, kula mireng wonten ngene surat, cuma kula mboten apal. Sulatum minal awali wa qalilun minal akhiri. Lah niku perlu penjelasan Gus. Matur nuwun. Sekedap. Sulatum minal awali wa qalilun minal akhiri. Pakai shot ya, tasin. Shot. Pakai shot. Nggih. Jenengan ini Nek umpama kehidupan jenengan iki sampean dasari dengan inni wajjahtu wajhiya. Awal apik mesti akhir tumiba apik. Wa qila natijah itu akan bagus manakala yang namanya mukodimah itu bagus. Dan atau boleh saya katakan, siapapun diri kita tatkala di dunia sudah bisa masuk di dalam akhirat, maka akhirnya kehidupan kita nanti juga begitu. Sebaliknya, manakala kita di dunia itu awalnya itu jelek di mata Allah, kok gak endang, kok gak lekas kita merubahnya, sampai kesempatan hidup kita habis di dunia ini, maka natijahnya, maka akhirnya kita yos dadi su, berarti suul khotimah. Semuanya itu sebetulnya sudah bisa dilihat waktu di dunia. Bagaimana akhir kita nanti sebetulnya sudah bisa dilihat. Ya deloken awale, awalnya itu apa? Awalnya itu hasanah atau sayyi'ah di mata Allah ya, bukan di mata manusia. Mengapa niku memakai bahasa sholat misalkan? Kalau bahasa wasilah lain lagi. Mengapa memakai bahasa sholat? Karena sholat miturut syariat itu satu amaliyah yang pertama itu ditanyakan. Apabila itu baik, maka baiklah seluruh amali. Pertanyaannya, sholat yang bagaimana yang bernilai baik? Yang mana? Nilai sholat di mata Allah baik, Pak, tapi di mata manusia entah, itu urusan ke belakang. Kalau nilai sholat di mata Allah baik, maka pasti seluruhnya setelah sholat itu, amaliyah setelah sholat apapun itu pasti dikatakan baik, dikatakan baik. Terus pertanyaannya, sholat yang bagaimana yang baik itu? Wis sampean kudu ngerujuk pada surat Al-Mu'minun ayat 1 dan 2, dan atau masuk di dalam surah Al-Baqarah ayat 238. Itulah yang dimaksud wassolatil wusta. Bukan hanya sholat secara syariat dilakukan jasmani, tetapi juga dilakukan sholat itu oleh ruhaniyah jenengan. Makanya disebut wassolatil wusta, tengah-tengah. Tengah-tengah iku yo kanan, yo kiri, yo depan, yo belakang, yo atas, yo bawah. Itu namanya tengah-tengah. Yo gak kiri, gak kanan, gak depan, gak belakang, gak atas, gak bawah, gak dalam, gak luar. Nama-nama banyak itu sudah tidak ada. Akhirnya namanya teng. Berarti nek ono tengah iku yo isok ngalor, isok ngidul, isok ngetan, isok ngelon, isok mendukur, isok menisor. Iku tengah. Makanya Vetivera milih tengah. Vetivera, adalah lagu Vetivera, pilih yang mana kau? Yang tengah-tengah saja. Yo mencoloti adawoe rek. Lho iku ayat ya, yo aneh. Ayat. Wassolatil wusto, jikalau as-sholawah, sholat lima waktumu kau sertai dengan wassolatil wusto, jikalau sholat jasmaniyahmu syariat itu kau sertai rohaniyahmu hakikat, maka wakumu lillahi qonitin, mesti khusyuk, mesti khusyuk. Sebab saat jasadmu takbiratul ikhram sampai salam, ruhaniyahmu itu selalu berzikir sirul asror. Itulah sistem bisanya menghadapkan wajah ruh terhadap wajah Allah, akhirnya bertemu. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Inilah golongan orang mukmin yang mukminnya itu sudah ihsan, imannya sudah ihsan. Wis bener hanya iman pada Allah, kata Rasul, anta'budallaha ka'annaka taroh. Ketika kau beraktivitas apapun, termasuk sholatmu, termasuk kerjamu, termasuk apapun, anta'budallaha ka'annaka taroh, ka'annaka taroh, seakan-akan kau bisa melihat Allah. Fa'ilam taroh, tatkala kau tidak bisa melihat Allah, yarohu, mongko Allah itu melihatmu. Di dalam hatimu ada rasa kalau Allah itu selalu memantau melihatmu. Paham nggih? Wis, itu maksudnya sholat yang benar itu di situ. Akhirnya selain amaliyah sholat itu yo kebuku di mata Allah baik. Manganmu yo juga begitu, kerjamu juga begitu, apapun yang terjadi pada diri jenengan di mata Allah kebuku api. Husnul a'mal nataiju husnil ahwal min qalbin zahidin. Amaliyah yang terjadi pada jasmani di mata Allah akan kebuku api, kebuku diterima, manakala buah yang muncul di dalam hatimu itu mingkol bin zahidin, hati yang menghadap kepada wajah Allah. Nggih niku wau. Nggih. Sok ngajine ning tengah mriko ae, ngadep ngetan. Wis. Ngono ae wis penak, aku cek gak aduh-aduh mlakuku. Cek gak dikawal ae terus kudu tiba gak wis dengkul wis kotheken ngene. Mesake kanca-kanca kok. Kono ae. Wis sembuh tutuk endi engko. Ngene pokoke nek gak cukup ya wis didesel-deselno ngoten mawon. Engko wong wedok pinggir lor, wong lanang pinggir kidul, dikeki apa jenenge kleberi wong mati ngono. Nggih, wonten malih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nampi kula Edi saking Grabagan Tulangan. Oh, Sidoarjo terus niki. Nggih. Yang pertama niku Gus, ngene surat Yasin niku salamun qaulam mirrabbir rahim. Niku secara hakikate dos pundi? Ingkang nomor kalih waktu kholwat niku kula nate teng alam yang padang, mboten nonton napa-napa. Niku dos pundi? Pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salamun qaulam mirrabbir rahim. Bapak Ibu, iku gambarane Allah terhadap gambare jenengan. Salamun utawi keselamatan, kaulam iku mirrabbir rahim, ucapan mirrabbir rahim saking Allah, saking Tuhanmu Ar-Rahim. Artinya substansinya mana perilaku ucapan yang selamat iku yang bagaimana. Cara ngomong pendengaran, perilaku pendengaran yang selamat bagaimana? Umpama kita kerja yang selamat bagaimana? Ya mirrobbirrohim. Ya dari Tuhanmu, maksudnya ketika saat jenengan berucap, mendengar, berjalan, apapun, hati jenengan harus duduk di tajalli Allah, melepaskan keakuan diri sebagai makhluk yang berucap, yang melihat, yang mendengar, yang apapun. Keakuan diri sebagai makhluk harus kita lepas. Itulah namanya tahalli. Pelepasan keakuan makhluk di dalam diri Anda atas segala hal apapun. Lalu tajalli. Di dalam hati jenengan keakuannya Allah yang bersegala-galanya. Sesungguhnya gini loh Pak. Allah batin, Allah zahir ku ngene. Gusti Allah iku bertajalli terhadap nurullah. Nurullah berarti makhluk jenengan. Semata-mata ini untuk mengenalkan wujudnya dia pada hambanya. Bukan itu, mohon maaf Pak, estu mohon maaf. Bukan itu semua pendengarannya si makhluk, suaranya si makhluk, penglihatannya si makhluk. Intinya bukan pekerjaannya si makhluk, bukan sebetulnya. Oleh karena Allah bertajalli terhadap nurnya, akhirnya seakan-akan itu pekerjaannya makhluk. Wis tak kei contoh logikane ngene Pak. Aku menjadi pemborong, kontraktor. Nah, saya punya, mohon maaf, arsitektur. Aku ya juga punya pesuruh, apa itu ini? Mandor, oke. Di belakang mandor ada tukang, ada kuli. Lah ngaten nggih. Memang kayaknya yang menggambar itu arsitektur orangnya, koyoknya begitu. Memang kayaknya yang bekerja itu tukang kuli. Tapi ini tidak akan berlaku manakala aku tidak bertajalli terhadap arsitektur, terhadap mandor, terhadap tukang, terhadap kuli. Semuanya itu tajalliku. Kalau tidak, bisa berbuat apa? Mulai dari arsitektur sampai kuli, nggak ada garapan. Ya diem di rumah. Nyun sewu, iki rokok, iki korean, podo-podo makhluki, nggak akan bisa mendatangkan manfaat atau mudorot. Korean apa bisa memberikan pertolongan terhadap rokok? Nggak bisa. Loh, tak kongon. Ayo kono nek iso. Iya menengahi toh. Berhubung ada pihak ketiga, ya, sing ngangkat korek, sing ngangkat rokok, sing nyumet. Berhubung manusia kebanyakan itu tidak melihat pihak ketiga, yo inilah akhirnya mereka disimpulkan sebagai golongan ahli hijab, golongan hati beriman, bahwasanya korean itu bisa mendatangkan manfaat, buktinya bisa digawe nyumet rokok. Tapi lali sebetulnya dari pihak ketiga orang-orang ini. Kebanyakan manusia lupa terhadap Tuhannya. Padahal Tuhannya itulah Sang yang berperan yang semestinya, yang sesungguhnya, yang memiliki segala-galanya. Makanya dikatakan Allah dalam surat Al-Baqarah 115, walillahil masyriq wal maghrib. Mulai jagat timur sampai jagat barat itu milik Allah, yang berkuasa Allah, dan lain sebagainya. Berhubung manusia tidak melihat Tuhannya, maka dia jatuh dalam iman bahwasannya selain Allah itu bisa memberikan manfaat secara logis, buktinya iya. Tapi satu sisi dia lupa sesungguhnya yang maha halus, al-latif, maha halus, yang tidak bisa kau lihat dengan mata kasaf dohir, telinga dohir, nggak bisa. Tapi hanya bisa kau lihat dengan mata hati yang disebut imanul haq. Itulah rasa. Itulah rasa di dalam hatimu. Makanya sering saya gambarkan ruh, ya. Ruh akan bisa sampai pada Tuhannya atau terhadap Allah melewati beberapa fase. Fase pertama adalah rasa, fase kedua adalah cahaya, fase ketiga adalah hidup Allah ini. Iman itu diasah terus, akan datang cahaya, cahaya makrifat. Dengan begitu akan nyata-nyatanya Allah. Berhubung manusia itu tidak mau alias mengingkari ajaran ilmu sejati, ajaran dino tauhid, maka sampak nyun sewu kepala botak jadi profesor, sampak kepala hilang hatta zurtumul makobir, tetep ra percaya. Nek wis ra percaya, sampai kapanpun Anda tidak akan pernah bisa kembali bertemu, berjumpa pada Tuhannya. Itulah yang sebenarnya. Oleh sebab itu, di dalam salamun qaulam mir rabbir rahim itu akan menyimpan makrifat. Anda akan bisa sampai pada Allah mir rabbir rahim dengan catatan proses itu tadi. Kudu ngaji rasa, ngaji cahaya, ngaji urip. Berarti jenengan harus ngaji babakan ilmu tauhid. Wis titik. Wis satu. Nomor dua, ketika saat jenengan khalwat secara khusus, juhud secara khusus, itulah Pak yang ku maksud. Mengapa saya tetap menjelaskan surat Al-Insan ayat 26 supaya Anda dengan sendirinya secara jasmani ngalami proses kholwat, proses perjalanan mi'rajmu terhadap Allah. Apa yang ditanyakan jenengan tadi masuk dalam satu alam yang di dalam alam itu penuh cahaya, nggak ada siapa-siapa, kosong. Jawabannya ada dua. Pertama, manakala saat itu keakuan makhlukmu masih ada, itu ada di alam muka syafah. Ketika keakuan jenengan itu fana, maka itulah alam musyahadah, alam pertemuan terhadap Tuhan. Dikatakan bertemu terhadap Tuhan, sebelumnya dirimu dan selain daripadanya Tuhan itu sudah tidak ada alias sudah fana. Begitu. Berarti yang melihat dan yang dilihat satu pelaku, itulah namanya Esa. Dan Esa ini dulu diterangkan Kanjeng Nabi dasare kul huwallahu ahad. Es. Ada lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badhe tanglet Gus. Masalah posisi sukma. Posisinya itu sebetulnya di jasad atau di ruh, Gus. Misalnya kita ini pada Saat itu tidur ya. Terus kita ngelindur. Nah, itu kadang-kadang kita itu bisa jalan sendiri di bawah sadar. Nah, itu yang menjalankan hidup itu atau sukma, seperti juga mimpi, ya toh? Kejadian mimpi itu kejadiannya sukma atau gimana, Gus? Ya, mohon penjelasannya. Nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niku nek cara biyen cilikan kula jenenge bangkong. Bangkrong. Jadi tadinya itu aku turu di kamar nomor 1, nomor 307 ya. 307 tadi mambengi ku dadi wong sugih kula. Turu hotel. Nomor 307. Berhubung ngapunten hotele apik, bingung. Goleki omahe kamar yo gak roh carane, numpak lift miteki kuning ndi diwawur mawon. Mosok dipinek mumbul nok nggone lantai 6, mestine ana lantai 3. Lah kok lantai 6. Ana kono gak iso metu. Dugi lift iki. Iki ya apa? Kula ambek Fanani nggih padha bingunge, padha kucluke. Wis wong desa, Pak, nggih, mohon maaf. Dikon budal dhewe saking bingunge, Pak. Wis ayo mudhun dipinek panah nisor ngoten. Telep. Lah kok mboten saged metu tambahan. Iki ya pegarwe ndukur ana sing minek nggean. Dadi tarik-tarikan mungkin ngoten. Wis saking bingung wis ayo nyerah. Nyerah balik maneh nang nggone kaya sing pertama nampa ngene iki lho, apa jenenge bale ya niku. Wis sembuh pokoke jenenge bale aku ngono. Ya apa sampean terno ngoten. Diterno, Pak. Dipetek-petekno beto kartu ngono kudu ditemplekno nang nggone mbuh apa muni tit ngoten e. Lah kok nyampe nang nggone lantai 7, lantai 3 terus madosi. Wong jenenge kula niki perokok. Kula takok, asal rokokan ning kamar, mboten angsal. Ya iki aku bingung aku. Ana kamar nggak boleh dibuat rokokan. Angsal tapi ning lorong ngoten. Lorong iku ndi sire gak eruh kula. Tak kira lorong ngarepe kamar niku. Ternyata senes. Mburine kamar iku ana lorong. Dadi menisor niku wis apa is napa ya? Mburine kamar iku ana lorong, lorong cilik ngoten ana kursine gawe rokokan. Lah kula wong gak eruh. Tak kira nggih selambu tok, mboten kula buka, tibake ana lawange ana kacane. Nggih rokokan ning lorong sing tak maksud ngarepe kamar. Untung gak konangan petugas. Akhire sing jenenge selambu tak buka mburiku. Loh, iki kok ana kaca, ana klip-klip. Nisore wonten kolam nisor ngoten. Tak buka, lho kok ana grendele, kula buka. Kula buka, lho ana ruangane los ngoten, alit buat rokokan, ternyata teng mriku. Lah kok nyawang kanan iku ana kolam renang, ya iki rejeki. Yes. Estu kula mboten anu lho Pak, mboten sengaja. Basa noleh nganan luh ngoten. Panani gak tak oleh metu, aja tak nikmati dhewe. Bengi Pak niku Pak. Rezeki. Pun sukma. Aku turune mang nok nggone kamar nomor 307. Tangi-tangi kok ana 308. Lah gak eling to Pak. Iku mang sukmane ana badan apa piye? Bagaimana? Iki contoh mawon. Pun apa sih sukma iku? Kalau di dalam Al-Quran tidak berkata sukma, tapi akal. Kalau nyawa di dalam Quran nggak ada. Berbahasanya bahasa ruh. Jadi diri kita itu ada tiga bersaudara. Ya. Selain badan, tiga bersaudara. Selain pancer atau urip. Aran roh, aran akal, ruh, akal, nafsu. Urip badan. Yes. Atas pertanyaan tadi, Bapak Ibu. Sing selain pancer, sing selain hidup, itu disebut makhluk semuanya. Ngumpulnya ada di badan ketika saat di dunia. Artinya badan itu penduduk ning ono jerone jagate ati. Lah, ati ono badan. Makanya saya katakan akhirat itu nang jerone dunya. Iki bagi yang sudah tahu akhirat. Akhirnya dunianya sudah tidak ada. Mohon maaf. Barangkali ini berseberangan dengan teman yang lain kefahaman tentang antara kholik dengan makhluk. Nggih, mohon maaf. Boleh saja kita melewati berbagai jalan karena jalan menuju Roma itu banyak sekali, banyak jalan lah. Apa judul itu? Mbuh, yes, pokoknya banyak jalan menuju Roma. Ngeten, Pak. Ketika jenengan iku mau yang dikatakan ngelindur, apakah yang namanya sukma itu ada di badan atau gimana? Gini, Pak, selama jenengan kalih kulo masih di dunia jasmani ini, maka itu tidak pernah berpisah. Intine sukma dengan nafsu, mohon maaf, akal dengan nafsu selalu berontak. Nafsu ngejak keelekan, akal ngejak keapian. Iki bahasa syariat. Sing sopo ruwe dikuasai oleh akal, maka tumindake iku luwih apik derajate di mata Allah daripada malaikat. Barang siapa ruhaniyah terkuasai oleh nafsu, maka perilaku ruhaniyah itu lebih sesat, lebih jelek daripada hayawan. Akhirnya hayawan dari nafsu, malaikat dari akal. Berarti mohon maaf, tinggal roh itu ikut yang mana, mengiblat yang mana, ngiblat nafsu atau ngiblat akal, lebih condong kemana dalam rangka illa liya'budun. Ketika saat saya simpulkan, baik ruh yang mengikuti nafsu atau ruh yang mengikuti akal. Mohon maaf kalau ini berseberangan dengan syariat, teori syariat. Jikalau ruh itu belum mengenal Allah, belum bertemu Allah, bagaimana ruh bisa berzikir? Bagaimana ruh bisa dikatakan zikir pada Allah? Enggak bisa. Bagaimana saya dikatakan bisa ingat Mbak Desi? Wong saya tidak pernah bertemu Mbak Enggak bisa. Syaratnya dikatakan zikir kita dengan benar kalau kita sudah bertemu Mbak Desi. Sampai detik iki lho aku durung ketemu Mbak Desi. Nggih, wis monggo, muga-muga ae Gusti Allah kok nemokno, walaupun beliaunya itu dadi rondo nggak popo. Loh, siapa ngerti, Pak? Ngawur ya. Bon, diguyu-guyu ya. Ora apa-apa, sing penting jangan jadikan masyaqqat. Beratnya pengaruh dunia ojo. Masih aku ya gak goblok ya. Tak tarik dhisik, imanmu gelem tak seret nanggone hakikat makrifat apa enggak? Nek gelem ya wis gak apa-apa. Ngono. Gak apa-apa maksud jadi santri ngono lho. Kesusu sampai niku kesimpulane, aduh. Bon. Jadi iku digerakkan siapa? Wis. Berhubung si roh itu condongi ke akal, maka Allah bertajali ke akal. Berhubung roh itu condongnya ke nafsu, maka Allah bertajali ke nafsu. Jadi Allah mengikuti opo karepe si roh mau. Seperti itu. Boso tak simpulke, apapun alasanmu, apakah kau ikut mengikuti roh, roh mengikuti akal atau mengikuti nafsu, kalau sebatas syariat, batas syariat loh, sebatas teori syariat, ilmu syariah, mohon maaf, memang jasadmu itu laku bagus, memang di mata hukum syariat. Tapi di mata hukum hakikat ilahiyah pada Allah itu tadi surat apa tadi, munafik tadi, surat Al-Baqarah insyaallah, An-Nisa ya, surat An-Nisa ayat roda awal-awal titik kok iku. An-Nisa dikatakan sebagai golongan munafik. Ruhaniyah Pak yang dimaksud. Ruhaniyah jenengan pasti di mata Allah itu tidak masuk dalam golongan orang yang beriman dengan benar pada Allah. Terus sing nglakokno sapa? Sing nglakokno ya tetep Gusti Allah, yang Allah bertajali lewat akal atau lewat nafsu begitu. Lah diwadahi nanggone jasad, ketika akal jenengan iku sudah hilang dikarenakan tidur, maka lali alias lupa. Tadi saya 307 menjadi 308. Kayak arek cilik ngene lho Pak. Endi duwe isin? Tangi turu nuyuh nang latar. Si coba jenengan meneh ya. Tangi turu nuyuh nang latar. Karena akal sampean sik fungsi. Lah akal arek cilik bigori aklin dereng saged. Nggih ngapunten ingkang kathah. Sampean ya tau dadi cilik, kabeh ya tau dadi cilik, udan-udan muda gak isin. Coba jenengan meni udan muda. Dah. Wis tangga sampean akhire nyimpulno, oh cak jan kentekan pil. Ngoten. Nggih. Ada lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken Gus, nika termasuk santri baru, ngaku santri saking dulur-dulur Blitar niki yang sekawan, 4 sekawan. Pun tepangaken nami kula Alaika Iskandar Mahmud saking Blitar Kolomayan Wonodadi. Ingkang apane Sukosewu nika Pak? Tebih Gus. Oh tebih nggih. Jarak sekitar 20 kilo, Blitar Barat. Oh Blitar Barat. Perbatasan Tulungagung. Nggih. Nggih, lanjut. Nggih. Matur mbah nuwun. Ingkang perlu kula aturaken niki ngiras-ngirus curhat mumpung saged pinekdir rawuh wonten mriki. Tasih sepindah niki terus terang loh. Nggih. Sepindah nyuwun izin kaitanipun kalih ngaos YouTube jenengan. Kula sering mengikuti pengaosan via YouTube babagan ilmu hakikat atau ma'rifatullah menika. Nggih. Setelah perjalanan kula sering nyimak lan mirengaken dawuh-dawuh saking jenengan teng manah niku malah mboten tentrem, galau istilahipun, resah ngoten nggih. Resah terus napa-napa niku mboten pener rumasa kula panggah klentu mawon. Boten enten penere rumangsa kula niku. Niki ngapunten curhat, Gus, nggih. Nggih. Ngapunten. Niku panggah malah semakin kula mendalami tentang keilmuan makrifat utawa keilmuan ingkang jenengan aturne niku, laku sak laku niku mboten kados saderenge. Los ngoten lho. Los. Nah, anu niku malah wedi salah ter kaya mboten enten penere ngoten lho, Gus. Mboten enten penere, terus gelisah, resah, dan lintu-lintunipun niku pertanyaanipun menapa ingkang salah kangge khususipun pribadi kawula tentang ngaos babagan ilmu hakikat menika, napa tasik dalam taraf dereng paham blas, napa kleru pemahamanipun ngaten niku. Ingkang kedua, kula niku dugi langsung manggen wonten niku pas kebetulan jenengan nerangken tentang Rosyid nggih, mursyid. Ingkang kula tangletaken mursyid ingkang hakiki, ingkang sejatosipun tu mursyid ingkang bagaimana? Bagaimana, napa ingkang manggon teng pribadi piyambak sesuai dengan kecerdasan ilmu, napa butuh mursyid ingkang bimbing dumateng perjalanan akhirat? Keranten napa teng tanggi dusun kula niku wonten pondok ingkang nerangaken wonten tarekoh, ngapunten nggih, tarekoh Qadiriyah nek mboten gantu niku nyebataken bilih lek mboten saged usul utawi pinanggih dumateng Allah kon ngeling-eling guru mursid ngoten. Niku nyuwun penjelasanipun. Matur nuwun. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah laku dalam hal taklim terhadap Allah, awalnya kita nggak tahu kalau kita di mata Allah itu salah, tapi ketika saat kita masuk di dalam taklim ilmu laku di mata Allah itu yang bersifatkan hakikat, akhirnya laku sak laku koyo iku selalu nggak ada benernya. Apakah itu saya salah dalam pemahaman? Pak, satu ayat ku sampaikan, Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Katakan Muhammad, tatkala kebenaran itu, kebenaran yang hakiki itu datang, saat itu juga hancurlah kebatilan. Pandangan orang umum, hak ini perilaku dohir, batil ini perilaku dohir. Kebanyakan manusia itu mandangnya antara hak dengan batil itu dohir. Contoh, kula niku biasae mabuk-mabukan molimo tiap hari. Ini berarti laku batil. Kebanyakan orang melihat itunya. Semua sudah kutinggalkan, hari demi hari, masa tiap masa selalu ada di masjid maca Quran, wis intine iku tobatan cak nasuhan, ya jelas ini maksud hak lah ngeten nggih, dalam pandangan banyak umum manusia. Sehingga kita merumuskan Hak itu laku dohir itu batil laku dohir. Padahal ayat itu tidak hanya di situ. Perilaku ruhaniyah. Perilaku ruhaniyah disebut ahwal, perilaku dohiriyah disebut akmal. Akmal iku penggawean, ahwal iku keadaan. Sementara keadaan manusia itu ada dua, keadaan ruhaniyah atau hati. Satu min qalbin zahidin, hati yang madep menghadap pada Allah yang sejati sesungguhnya. Yang satu min qalbin roghibin, hati menghadap selain Allah, yaitu duniawi, duniawiyah. Ketika kita belum masuk di ranah al-haq yang sebenarnya, Allah katakan yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yahda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Kita itu sebetulnya itu di dalam golongan yang memungsuhi Allah. Kalau sudah memungsuhi Allah, otomatis jenengan akan memungsuhi terhadap orang-orang yang beriman kepada Allah, pada Allah yang sejati ini Allah. Ini diterangkan di dalam Dinut Tauhid. Artinya mereka-mereka yang ketika saat dibacakan oleh Rasulullah tentang ayat-ayat yang seperti ini, mereka tidak mau alias menolak. Menolak. Otomatis nek kalau sudah kita memungsuhi Allah, otomatis memungsuhi terhadap orang-orang yang beriman pada Allah. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Keadaan kita yang memungsuhi Allah dan para orang-orang yang beriman pada Allah itu sebetulnya merugikan pada diri kita sendiri, tetapi kita tidak merasa merugi. Nggak merasa merugi. Kan cuma satu, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud khuddin hunafa'a wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakah. Itulah yang disebut dinul qayyimah. Jalan yang lurus, jalan yang hanifah, jalan yang hati condong hanya pada Allah. Wa ma umiru, dan ora diperintah kamu sekalian illa liya'budullah, kecuali Anda menghadap pada Allah. Udah titik. Artinya Allah nggak merintahkan kerja terhadap ruhaniyah jenengan, hanya diperintahkan illa liya'budullaha kanti apa, mukhlisina lahuddin, ikhlas menghadap, tidak karena apa-apa. Ruhaniyah, silahkan jasad kerja, hatimu tetap bagaimana sekiranya itu masuk di dalam kegiatan keadaan ruhaniyah itu menyembah pada Allah. Hanya itu. Sementara iki gak disadari, maka sampai kapanpun kita nggak akan sadar kalau yang melayani kita dalam makan, ambekan, melihat, mendengar itu sebetulnya Allah. Nggak sadar kita, sungguh nggak sadar. Itulah yang disebut orang yang lalai pada Allah. Lah, ketika jenengan sudah masuk ke ranah pendidikan yang sebenarnya ini, memang Pak, perilaku yang dulu-dulu kita simpulkan salah tok pada Allah. Secara otomatis jenengan ini ke depan perilaku akmal menjaga akhwal ruhaniyah jenengan, otomatis itu. Dan ini sudah benar. Jenengan merasa koyoke gak benere, itu sudah benar. Allah menanamkan hukum kebenaran itu al-haq di dalam hati jenengan setelah jenengan itu mengwelcome, membuka hati, membuka diri atas petunjuk-petunjuk hidayah bil Huda wa dinil haq aidinu tauhid itu. Jadi sudah benar, Pak. Nanti jenengan akan ke depan itu diproses Allah senantiasa hati selalu bertajali ketika melakukan apapun. Artinya tali hablum minallah, taline ati, taline ruh pada Allah itu selalu sambung, sehingga ketika saat jenengan iki jasad ngelakoni apa wae, ruhaniyah sambung nang Allah. Lah, karena berhati-hati. Terus pertanyaannya, sing gawe ngono sapa? Akhirnya adem, oh Gusti Allah. Terus akhirnya melebar ke bawah. Lah iya, wong-wong sing nolak iki yo sapa? Sing gawe nolak iku yo sapa? Akhirnya sampai balik menang Allah. Terus mereka menghujat ajaran iki yo karepe sapa? Loh, itulah kedamaian hati sampean, itulah ahad. Siapapun kalau sudah masuk di ranah ini, la farqa bainahum. Wis gak wani sampean ngelokno wong liya iku salah. Sampean ngomong kabeh ya karepe Gusti wis. Sing kunut ya gak ngelokno sing gak kunut, sing gak kunut ya gak ngelokno sing kunut. Sing dhahire taat syariat ya gak ngelokno sing gak salat. Dhahire sing dhahire gak salat ya gak bakal ngelokno sing dhahire salat. Ngono ya karepe sapa? Iku dalam hati sampean, Pak. Nek wis jan tali iki jenengan faqadis tamsaka bil urwatil wuthqa lam fisomalaha, tidak putus. Oh iya. Bojo ngekeki blonjo didik ya karepe sapa? Ngekeki akeh ya wis gak obah jenengan. Akhirnya jenengan iku dimasukkan statusnya seperti kuning-kuning kintir di sungai. Ye, betul. Ketabrak tebing yo gak sambat, dimakan ikan gadul yo gak sambat. Yaudah, isine sendika dawuh wis jan pawenowak nek kaya ngono kuwi. Kuwi ngaji gak disangoni yo alhamdulillah, disangoni yo alhamdulillah. Mergae jenengan oleh ngaji ora krana kuwi, salatmu awakmu dilebokno neraka ya matur suwun, tapi kenaan liyane, kenaan penghuni liyane melok adem nerakane akhire dadi. Oleh karena iku gak mungkin Gusti Allah ndeleh ana gunung, dideleh ning surga. Lah ndeleh neraka liyane katut enak. Payung iku gak mayungi jenengan tok. Wong sing idek sampean ya katut kepayung. Paham maksud kula? Tapi gak mungkin Gusti Allah ndeleh awakmu iku ning neraka, gak mungkin. Kenaan sing ana ahli neraka katut adem. Bon, itu yang pertama. Yang kedua, apa mang pitakon yang kedua? Oh mursyid, oke. Wis kesempatan tak jawab. Kesempatan tak jawab entek-entekan iki. Merujuk di dalam surah Al-An'am ayat 79. Wis. Kupingmu sing kopoken niku ya. Cekne ilang kopoke. Iki lho cukul bati lho. Cekne ilang. Jadi ngapunten kang kathah, sebelumnya saya minta maaf bila mana ini kok siji persepsi, mohon maaf. Sadurunge njaluk sepuro. Iku etika saya seperti itu. Dalam hal mursyid hakiki, apa sih maknanya mursyid? Sang petunjuk jalan. Sang petunjuk jalan. Nek sang penyesat jalan iku mursal jenenge. Sang petunjuk jalan berarti mursid. Atau bisa dikatakan guru. Oke. Guru iku kudu iso digugu lan ditiru. Guru yo macam loro. Ana sing nyelungkrakno nang sumur, terserah. Jadi arek saiki guru kencing berdiri, murite mesti kencing berlari. Iki nambah nemen iki. Berbicara tentang mursyid, tinggal kita mandang dari sisi mana. Sisi dohir makhluk apa sisi batin Allah, terserah. Tadi saya katakan siapa sih mursyid? Tugasnya adalah memberikan petunjuk, menghantarkan jenengan, membimbing Anda untuk menuju dan bertemu Allah. Kalau kita memakai kacamata dohir, mesti nuduh makhluk. Mesti. Yaiku sing bimbing aku tentang keilmuan, tentang bagaimana cara saya robito, bagaimana cara saya suluk, ada di situ. Makhluk. Coba dibuka dalam surat Al-Qasas ayat 56. Surat Al-Qasas ayat 56. Iki sebagai kunci jenengan iki bermursid terhadap siapa. Kalau kita bicara dan kacamata dari makhluk, otomatis Anda menuduh mursid itu yang membimbing ilmu tauhid, mengarahkan jenengan ilmu tentang zikir yang bagaimana, bahkan ketika jenengan suluk, robitoh itu pasti diarahkan pada makhluk. Wis gak kadik gak. Akhirnya mungkin dalam salah satu ajaran tentang masalah robitoh ketika jenengan mau suluk, menghadirkan wajah guru itu pasti dengan alasan kau akan bisa sampai pada Allah lewat Rasulullah, ini lewat aku karena aku mursidmu. Ojo ngomong enggak tak tabok, karena aku juga ngalami ngoten niku kian. Lho nggih, estu. Bahkan foto mursid saya secara makhluk itu tak deleh ning ngarepe imaman. Ning tak templek nang tembok. Karena mursid saya juga mengajarkan supaya saya berobitoh membayangkan wajah mursid saya. Untung ya mursid saya gak wedok. Kok wedok mungkin tak rabi bisa. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Setelah kulakukan hal seperti itu, maka yang kudapatkan tidak wusul pada Allah, tapi yang kudapatkan wusul terhadap karomah. Akhirnya dengan karomah itu kujadikan sebagai kendaraan untuk mencari ma'isatud dunia. Kebutuhan kenikmatan yang berurusan kenikmatan dunia. Kewampang Pak. Akhirnya saya ditaruh Allah di dalam makom tajrid. Makom tajrid. Ana wong lara banyu tak suwuk. Ya tak suwuk. Sampean maca apa gak roh aku, padahal aku maca ngene. Garing teles tae asu itu. Nek gak waras ya lara, obat teko penyakit lunga. Karomahe muncul lep temen Pak. Sing lara dadi waras. Nek wis kaya ngono, aku iki masuk di dalam hukum. Diriku menuhankan diriku. Aku telah mengikrarkan sebagai Tuhan, Tuhan. Akhirnya jenengan nggih ngoten. Jenengan tak dasari pasti imannya seperti saya. Alhamdulillah waras, toker suwukan sampean. Ati ngomong ilange penyakit sebab suwu aku. Lah, ngoten nggih. Lah, gurune kucluk, muridnya mesti luweh kucluk. Lho, nggih, niki yang terjadi. Iman tidak diseret pada Allah yang sebenarnya, tapi iman dimasukkan pada makhluk. Mohon maaf, sekali lagi mohon maaf. Sampai kapanpun suluk saya tidak akan pernah sampai ke makom musyahadah, kewusulan pada Allah. Mboten saged. Karena iman di dalam saya itu makhluk. Bagaimana mungkin saya makhluk tidak bisa apa-apa itu bisa menghantarkan jenengan untuk bisa sampai pada Allah? Tadi dibuka di dalam surat Al-Qasas ayat 56. Innaka, sesungguhnya kau Muhammad, iki langsung lo Muhammad, bukan mursid-mursid menungso sing saiki, langsung Kanjeng Nabi. Allah berkata seperti ini. Sesungguhnya kau Muhammad iku la tahdi man ahbabta. Tidak bisa memberikan manfaat terhadap orang lain sekalipun itu kekasihmu. Tidak bisa memberikan petunjuk bimbingan terhadap orang lain sekalipun itu adalah kekasihmu. Tidak bisa. Orang dekat padamu, anak, istri. Masya Allah. Iki Kanjeng Nabi langsung, Pak. Apa mana model kula mursid, model sampean murid zaman saiki. Lah, kakean telek. Sing alasan kanggo ngene, urunan kanggo ngene, akhirnya ngelumpuk nang aku tak nikmati dhewe. Lah. Nyun sewu kula, Pak. Ngoten lho, senes jenengan mursid-mursid itu senes kula. Kula. Masya Allah, kate ono apa hubungannya ambek apa namanya pembangunan, ayo urunan. Wah, sing iki sakmene yuta itu gak tak akoni muridku. Yang ngejer-ngejer sampean lah ngoten, apa maneh arepe metu murtad kamu, uripmu gak enak kowe ngene. Ngejer-ngejer, Pak, karena saya nggak merasa ngaku-ngaku jadi pangeran. Nggih, nyuwun sewu, culekne mataku nek ana kaya ngono iku. Nggih, nyuwun sewu lho ya, nyuwun sewu. Kasar tapi tak benerno, ngoten maksud kula. Tak benerno ben gak dadi salah terus. Wis. Jenengan sampai kapanpun tidak akan pernah kukenalkan maksud daripada la ilaha illa anta. Nggak mungkin. Paling mentok la ilaha illa huwa. Wis pasti, Pak. Sebab apa? Saya mengharapkan terhadap jenengan pujaan jenengan, pujine panjenengan iku jatuhnya pada saya. Karena saya sudah mengatakan kamu bisanya sampai ke Rasulullah, sampai ke Allah, iku aku. Makanya harus robito kepadaku. Nyun sewu, mohon maaf sebelumnya. Ngeten iki salah total. Mursid seperti saya itu salah total. Golek ono Quran oyak-oyaken, apa oyak-oyakan bahasa Indonesia nih? Hah? Eker-eker ndak pitik, Pak. Wah, golek ono, cari mulai juz pertama sampai juz akhir 30, mulai surat Fatihah sampai surat An-Nas tentang Robito, golek ono gak ketemu. Ketemu nih mek situ yang secara tegas dan jelas itu jatuh di surat Al-An'am ayat 79. Menceritakan kisah sejarah Nabi Ibrahim alaihissalam. Sebelum beliau menemukan ayat itu, beliau Nabi Ibrahim mengatakan makhluk yang berbentuk bulan, bintang, matahari sebagai Tuhan. Ini sejarah, Pak. Ini yang dialami beliau. Tapi beliau tidak merasa. Dia merasa itu bukan Tuhan ketika bulan tenggelam, ketika yang namanya bintang tenggelam, artinya tidak nyata lagi. Ketika matahari tenggelam, tidak nyata lagi. Oh, berarti bukan Tuhan. Wong Tuhan itu sifatnya bakok kekal. Oh, bukan. Akhirnya Allah memberikan jawaban surat Al-An'am 79 berbunyi, ini wajjahtu wajhiya. Kepada siapa? Lillazi sifate. Gak ana ning Quran ini wajjahtu wa ustadi, ora enak. Wa mursidi, ora enak. Aku iki bukan ahli Quran, Pak. Bukan hafid, bukan. Estu bukan. Tapi pernah waktu dulu di mana itu di Tambak Beras, pernah saya itu menghafalkan Al-Quran itu dapat 2 juz. Biyen eling saiki lah lali. Adi mentok tutuk 2 juz wis melenger. Tak teruske. Wis nyuwun sewu. Saya bukan hafid. Jujur saya bukan ahli Quran. Cuman setahu saya di dalam Al-Quran itu tentang robitoh penghadapan tidak boleh terhadap makhluk. Wajah tu wajhiya, wajhiya itu adalah Allah. Ini tak tulis ini ya. Iku nak layari mboten? Wonten, oke. Ini wajah tu. Wajhiya. Nyun sewu Pak, iki makhluk aran roh, iki kholik aran Allah. Nabi Ibrahim itu tidak dikatakan golongan yang menyekutukan Allah lagi, alias imannya sudah benar tatkala ruhnya itu sudah menghadap terhadap wajah Allah. Sifate Allah lillazi fataras samawati wal ard. Dialah yang menciptakan, yang memiliki, yang menguasai apa? Fataras samawati wal ard, samawat wal ard, langit dan bumi dan seisinya semuanya. Berarti dunya sak isine iki kabeh, langit bumi ini jasad sak rohaniahnya itu yang menggerakkan adalah Allah. Oleh beliau menghadap hanifan, sungguh-sungguh. Artinya jenengan oleh zikir kudu sungguh-sungguh di dalam sirul asror. Artinya sungguh-sungguh, mohon maaf, lepasen keakuanmu dalam hal berzikir. Yang bisa zikir itu sopo, yang menzikirkan jenengan iku sopo. Jadi keakuan kita yang berzikir harus lepas. Keakuan kita, mohon maaf, dalam hal berkholwat, dalam hal bersolo itu siapa? Keakuan kita lepasen. Itulah kalau sudah pelepasan disebut ini wajah tuwajhiyah. Hanifan, dengan sungguh-sungguh. Setelah itu sudah berlaku dalam dirimu dengan istiqomah, diteruskan ayatnya wama ana minal mush, dan saya tidak termasuk golongan orang yang menyekutukan Allah pun. Ini letaknya robitoh. Jadi nyun sewu Pak, setelah kita mengenal dzikir sirul asror, robitoh sampai ikut terhadap Allah yang menguasai terhadap apapun. Sebetulnya guru mursyid kita mengatakan depno wajahku itu sebetulnya bukan wajah makhluk. Sebetulnya gitu. Entah fakta di lapangan apakah begitu. Hidup yang menguasai guru kita itu siapa? Allah toh? Itu loh maksudnya. Itulah maksudnya guru sejati kita, mursyid sejati kita, yaitu Allah, bukan makhluk. Makanya dulu mengatakan robitohmu itu hadirkan wajahku, itu maknanya wajah Allah. Bagaimana mungkin kita akan bisa menghadap ke wajah Allah di situ? Lah wong ilmunya itu nol podol. Pengetahuan untuk di situ dilepaskan, nggak iso. Mangane biyen iku murid iku koclok-koclok. Gurune wis isyarah oleh maringi, muridnya dedel. Ya wis. Tahu dedel, Pak ya? Ya mudah-mudahan dulu itu hanya berisyarah saja sampai sekarang. Mudah-mudahan. Tapi aku yakin kalau para mursyid itu sudah sampai puncak makrifat, ya, membimbing muridnya di thariqah, aku yakin dia akan mengurai daripada maksud la ilaha illa anta dan la ilaha illa ana. Mesti. Karena apa? Itu disampaikan hanya di dalam ruang khusus. Artinya khusus, ya kita-kita itu yang muridnya sendiri. Sementara orang lain nggak mungkin dibuka. Dibuka pada muridnya aja. Itu kalau memang betul-betul si mursyid pada umumnya sudah sampai puncak makrifat Allah. Sebab nyuwun sewu, bagaimana mungkin saya sebagai mursyid yang kau terko mursyid bimbing awakmu bisa sampai pada Allah? Orang saya buta pada Allah. Ikulah anggapanmu aku makrifat, padahal enggak. Bagaimana mungkin saya buta menuntun orang buta bisa sampai pada tujuan? Enggak mungkin. Sing iya jelungup nanggone jurang karo. Nek karo tok wong loro gak apa-apa, rombongan, Pak. Mak geruduk. Ngapa bahasa insane mak geruduk iku? Allah ya Karim. Jadi mohon maaf gak connect. Menurut pandangan saya kalau robitoh itu terhadap makhluk dengan dasar gitu tadi, Al-Quran itu tadi nggak ada, Pak. Dalam setiap ayat yang menjelaskan terkait masalah robitoh itu harus pada makhluknya. Entah kalau ada ijma' qiyas loh, Pak ya. Ijma' qiyas setelah Al-Quran dan Al-Sunnah. Setelah As-Sunnah adalah ijma' qiyas. Isinya ijma' qiyas makola-makola. Pendapat si A, si B, si C dituangkan di dalam kitab. Iku ijma' qiyas. Nggih, mohon maaf kalau itu ijma' qiyas. Mohon maaf. Sekarang aku tanya, lebih sah mana ijma' qiyas dengan Al-Quran? Ya udah, jawaban dewe-dewe. Kita akan bermakalah manakala itu tidak tabrakan dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Monggo. Terutama yang kita jadikan pegangan atau hujah adalah Al-Quran terlebih dahulu. Bagaimana Al-Quran berkata tentang masalah robitoh. Ini mohon maaf loh, Pak ya, mohon maaf. Dulu memang kami juga ngalami seperti jenengan, disuruh berobitoh terhadap wajah guru atau mursyid. Belum pernah mendapatkan wejangan la ilaha illa anta, zikir sirul asrar belum pernah. Akhirnya jatuhnya iman saya yang bisa memberikan petunjuk, yang memberikan petunjuk yang menghantarkan pada Allah adalah guru memang. Tapi di situ ayat surat Al-Qasas tadi Malah iki langsung Rasulullah. Sesungguhnya kaum Muhammad iku la tahdi man ahbabta, tidak bisa memberikan petunjuk terhadap orang lain sekalipun itu orang dekatmu. Nyun sewu, Pak. Laksana makhluk, mursid makhluk bukan? Makhluk toh? Oke, tak ibaratno korekan. Terus kita sebagai murid rokok. Bagaimana mungkin korean bisa menolong pada rokok? Lah, korean ini gak isok nolong dirinya sendiri. Pak, muru boleh. Ya meneng. Olehnya bisa menyala, ada pihak ketiga. Itulah maksudnya Allah. Berhubung kita tidak mendapatkan sirul asrar, bagaimana mungkin Anda bisa konek, sambung taline nanggone pihak ketiga? Oh, nggak iso. Tapi ketika saat jenengan paham dari sirul asrornya, maka itulah memahamkan yang pihak ketiga tadi. Oh, kok gak diangkat, ono sing ngangkat, lan sing ngorekno ya korekan gak bisa menyala. Wis paham ya? Sama sebetulnya itu. Terus siapa ya Rasul, ya Allah yang memberikan petunjuk? Ya Gusti, siapa yang memberikan petunjuk kalau bukan saya sebagai makhluk Muhammad? Dijawab, walakinnallaha yahdi may yasha. Tetapi yang bisa memberikan petunjuk adalah Allah terhadap hamba yang dikehendaki. Artine, Pak, ayat itu jenengan ojo ndelok makhluke Muhammad, ndelok Allah. Allah bertajali pada Muhammad, akhirnya seakan-akan Muhammad itu yang membimbing, yang memberikan petunjuk. Ojo ndelok koreane, Bos, ndelok pihak ketiga itu yang bertajali terhadap korean ini, artinya ada karep ngorek. Makanya betul mayasya, mereka yang dikehendaki. Siapa yang dikehendaki itu? Kalau kita mau ngomong ciri-ciri yang dikehendaki, dia pertama yastami'unal qaulah, mendengarkan ajaran Allah di jalur dinul haq dan diterima. Lalu ada greget ngerespon hatinya untuk mengamalkan dengan istiqomah. Itulah ciri-ciri mayasa, orang yang dikehendaki. Jadi mursyid hakikate adalah Allah. Bahasa tak omongno sebut Allah. Hidup yang ada di dalam mursyid dohiriyah. Tapi duduk mursyid dohiriyah iku yang bisa memberikan manfaat atau petunjuk. Atau mursyid ini tidak di pandangan manusia disebut mursyid karena dia tidak punya pengikut. Dia paham tentang itu, jenengan mendekat dan berguru. Akhirnya ilmu amal istiqomah jenengan dapatkan, yaitu walaupun dia itu tukang pemulung, walaupun dia itu di mata masyarakat orang dikatakan orang yang jelek, tapi di mata Allah akwal keadaan hatinya selalu koneksi pada Allah yang orang lain aja yang tidak tahu. Begitu Allah meletakkan kekasihnya seperti itu, tidak hanya selalu tiap saat dan waktu ngalor ngedul jubahan, ngalor ngedul nyengkelit serban, kopiahan. Ndak. Kadang-kadang kekasih Allah diletakkan Allah sebagai pedagang, sebagai pemulung, pejabat, bahkan ono sing dadekno lonte. Tahu lonte? Wanita nakal. Kan ada ceritanya hadis ya ta? Di tengah-tengah sampean niku ono mantan niku. Tapi kata duduno sampean. Kan wis tak ceritani toh. Sudah tiap saat dan waktu dia selalu melayani hidung. Suatu saat dia itu sepi, Pak. Akhirnya masukan nggak ada. Akhirnya rawuh ke rumah saya minta penglarisan. Wis akhir tak kei penglarisan dalam surat Yusuf, saking larise gak mampu. Wis tiap saat dan waktu duitnya oke, tapi gak mampu keadaannya, akhirnya rawuh mana, "Tolong dicabut, Gus." Tobat nanti saiki gak gelem rabi ya toh, gak gelem rabi. Estu gak gelem rabi, tak takoki kuwi gak gelem rabi nyapa? "Kula rabi mbek Gusti Allah ae." Jadi ngoten, nek wis aku cintai nang Allah tok. Nganti saiki coba ya apa? Kan kita tidak tahu toh, Pak. Makanya jangan melihat orang jelek secara dohirnya, jangan. Jangan kau vonis dia pasti jelek di mata Allah, jangan. Kita tidak tahu bagaimana keadaan ruhaniyahnya, hatinya itu. Dia berzikir atau tidak, kita orang lain tidak tahu. Innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum. Allah tidak melihat status fisikmu, tapi walakinnallaha yanduru fi qulubikum. Allah melihat status keadaan hatimu. Illa liya'budun atau tidak. Oke, ada lagi? Cukup? Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Itulah apa yang telah kita terima dari Allah. Semoga menjadi satu ilmu yang bermanfaat, barokah terhadap keluarga kita ila yaumiddin. Lahumul Fatihah.